Buta Pandhawa tata kadesa Indriyaksa Sara Maruta Bawana-bana margana ladalah ora nyono ora legewing Darawati ana wujude menungsa sisik kaya ngene. Aku Antarja, kowe sing jenenge Antarja. Barisan saka dandang mangure yen pancen gawe kisruh gawe gidhuh mapan ana Darawati. Mungsuhe iki Antarja, weladalah. Antarja, kowe durung ngerti sapa sing kok adepi, sapa sing adeg jegrek ana arepanmu iki. Tetungguling padya dandang mangure kala durgangsa. Cetha kowe dadi klilipku nggonku bakal mboyong kembang Wijayasuma. Ayo minggat, minggat. Ora watak Antarja mundur sejangkah mungsuh dapurmu kala durgangsa. Ladalah. Ora gelem minggat kok geget sing pangapit pedhot kulumu wae. Yaksa rupane sedeng naleni kurang ajar ngono. Gulu dipidyak. Wah. Aduh. Blek suwe. Aduh. Wah,
bangsat elek kuwi Antarja. Ojo kakang sambat, ayo ngadeka hadepun Antarja. Sing apik ya dibengoki akeh sambate iki. Waduh. Bakune nek perang bengoke sing banter dirungokke kok radio lak wis ketok apik kok sabetane. Aduh. Oh. What? Oh, what? What? Oh. Ditewu ndasku mati aku. Aduh. Mati aku. Oh. Sian. Wah, digetak kaget aku. As. Wah. Wait. Iki jalukanmu. Nyepelekke. Wah. What? No. Kurang ajar. Antarja kadegdane gegirisi. Wah. Kena tongkakku iki mong. Mundur kan, mundur. Wah, ganti mungsuh. Sapa iki? Tambuh lawan aku Antasena. Ayo, buta-buta dandang mangure ora minggat lakon ilang nyawamu. Wah! Aku aja kok pidak kaya ini. Ayo
Obawe to buta. Iki mumpung isih genep rasa kesabaranku. Nek ora wo tak perske banyu sungutku ki aja. Aku nek kok perske banyu sungut ora seneng. Senengku nek diperske banyu sumur. Mosok diperes. Ya ora engko tak nggo dolanan adae. Wo, buta. Kula nyuwun urip, Den. Kula nyuwun urip, Den. Wes, matur nuwun. Bali nyuwun pamit.